Palugon laguning lekas lu kita lenuding kidung katung kadereng hamomong memangun manarahayu Aywana tan manggala gumolong manadukara karnan karana pangapus karnan pangapus puspita wangsalan semon sinigek kang kinaro sambeting carita nggih pucahing Arga Kilasa sinten ingkang kepareng lenggah wonten pucahing Arga Kilasa sakti pandhita ingkang sumorot sumunduling ngawiyat pepara begawan Bayu Sekti Dyanarjuna ingkang sampun dumugi ing pucahing Arga Kilasa kadherekaken para punakawan mangkono pangudyaswaraning driya wah ana satriya munggah pucuking gunung Arga Kilasa ya ora sisip kowe Arjuna ya Janaka pamadyaning Pandhawa kula nuwun inggih panjenengan sampun priksa klayan kula aja meneh mung kowe sing nurunke aku ngerti nyawisken sembah pangabekti kula kunjuk tak tampa kae punakawan jenengmu Semar nggih kula Semar kula punakawane Ndara Janaka bekti kula kunjuk penembahan tak tampa sampun priksa kalih kula keparinging Bathara aku ngerti kuwi sing kaya Trowelu kuwi jenenge Nalagareng nggih Truk apa pendhita kae pas kitha tenan ya karo kakekne ya priksa karo aku ya priksa pas kitha ya Gong sebabe Ndara Janaka ki wong kondhang nek wong kondhang ki akeh sing ndhep ngerti ning sing kaya Ndara Janaka ora priksa mula aku ora gumun karo pendhita nek pancen waskita niki sinten niki ngarep kula niki yen ora kleru kuwi jenenge Petruk Ganthong Bolong wala cocok priksa Truk ngerti ya waskita tenan nek nyata sampean ki waskita tenan jeneng kula sinten kowe jenengmu Bagong duwe anak loro bojomu telu ning sing siji ora duwe anak cocok nek nyata waskita kula ndek utang mboten kowe ndek utang karo kancamu tak sembayani sok legi ning pancene arep tak apusi cocok nek nyata sampean waskita utang kula bang sahur ki jenenge waskita apa Gong Bagong Wanda ki nek kaya ember ya kaya kowe kuwi Arjuna kula kowe tekan Arga Kilasa arep napa kepareng matur kula sumedya Guru Perwita klayan Jigandika penembahan Bayu Sekti kula badhe nglebur tapak pada ora ana gunane kowe meguru karo aku yen kowe nggayuh to sing balung ngleting kulit ora bakal kelakon apa meneh kowe arep nggayuh gebyaring brana picis ora kelakon kowe Guru Perwita klayan begawan Bayu Sekti kula mboten badhe ngupati to sing balung ngleting kulit agengipun gebyaring brana picis ingkang kula upadi ngilmu jadining kasampurnan nek pancen wis madhep marep mantep sumeneo seka sawetara
mengko kowe bakal nampa wejangan saka aku. Mulat para Sang Arjuna kang esmunya kamanungsan kasrepan ring tingkahing mungsuniran padha kadang tanana wang-wang neh anak panganak ing yayah miyang ibu len manggih paman maka dinarpa salya sira Bisma Dwijanggih guru lajeng kula pripun Penemban Semar kowe dadi Kertawedana bendaramu Arjuna nggih lajeng kula semono uga nala garing Petruk Bagong tak parengke manjing ana ing Harga Kelasa dene Petruk kowe dadi manggala yudaning para cantrik dadi kowe yen ana maju munduring para cantrik wajib kowe sing tak tutuh nggih ha iki reng wong bejo ora kaya aku ora kaya wong tekan kene urung suwe wis dadekke kepalaning cantrik ha piye to ya reng ayo ya wis bejo piye to iya lajeng pripun sumene sawetara ayuh manjing ana sanggar pamujan suwawi kula dherekaken Penemban. Kula narpa Kresna tan tulusa ono kadang kula Yai Prabu Puntadewa kula Kaka Prabu Yai Prabu
cara tiyang alit klayu dhateng ing Raka Ndarawati. Kula nuwun inggih daya-daya timbulipun kadang kula Dimas Bratasena awit pangandikanipun Koko Prabu kedah Koko Prabu merpeki pucaking Arga Kelasa. Pancenipun kedah mekaten awit ingkang sumorot mawa cahya hamung pucaking Arga Kelasa. Yayi monggo lajeng dipun sengkut tindakipun wonten pucaking Arga Kelasa inggih Koko Prabu swawi kula dherekaken. Setyaki kula Koko Prabu. Ayo niripun Kakang swawi kula dherekaken Koko Prabu. Nalalira kang katawengan ana kuwi para kadang Kurawa Yai Dipati Kera ilang tak kedhepke perbawaning pandhita kang ana Arga Kelasa ya kaya ngapa kon taping jagat Begawan Bayu Sekti nek pancen gawe cintrakane para kadang-kadangku Kurawa wah aku ora trima tak cuwing-cuwing bathange drohon. Memono kaangke jebul kowe sing jenenge Begawan Bayu Sekti Drohon. Oh, kowe kang peparap Begawan Bayu Sekti Drohon. Aku ora trima para Kurawa bubar mawon. Yai Kera ilang tak kedhepke. Kowe gawe cintrakane Yai Kerna lan para Kurawa manut tak juweng-juweng badangmu. Datan toho-toho Prabu Baladewa sumedya nyikara Begawan Bayu Sekti. Musus ponang pepek ngasta Sanjata Nenggala kaeloaning jagat dupi Prabu Baladewa sumedya nyikara Begawan Bayu Sekti mawi ponang Nanggala kaya ana Prabu plak kapidar kaya dilolosya tete bayune. Ah kandha pati sinuwun Mandura to. Kowe Petruk nggih. Kowe ning kene aku lho dadi kepala cantrik. Teng mriki niki dadi ketuane para cantrik-cantrik. Oh, kowe iki ya meguru karo pendhita kuwi nggih. Ha cantrik-cantrik niku sing ngepalani kula. Dadi ajeng megawe napa mawon sak manut sak reh perintah kula. Ha pemimpine
Waduh Petruk, enten apa kok sampeyan kok nglumpruk? Petruk, aku jalukno pangapura. Aku ora trima mergo Yai Kena ilang tak kedhepke. Kurawa bubar maut karo dayane Begawan Bayu Sekti arep tak telorong nenggala kekuatanku ilang kaya kapuk diwusoni Petruk. Aku jalukno pangapura ya Petruk. Karo pendhita kuwi. Hage Cobi. Kula suwunke kawelasan. Penemban? Napa? Sinuwun Mandura sampun tobat. Apa kira-kira ora iso ngendika dhewe? Nek pancen ngendika dhewe, aku gelem menehi pangapura karo Baladewa. Mboten sangel-angel. Pun diwaraske niku Narendra senajan ratu ning ambek angkara lagi kemendungan. Nek pancen luput njaluk pangapura yen Bathara ngudaneni pulih kekuatane nanging supaya ngendika dhewe. Oh nggih, anu sinuwun supados matur piyambak. Nek kula sing matur mboten cocok, mboten sarujuk pun jenengan matur piyambak. Waduh Penembahan, kula sampun tobat. Sewu kalepatan kula nyuwun pangaksama, kula nyuwun dipun waluyakaken lan dipun pulihaken kegiatan kula Penembahan. Kula pratiknya yen panjenengan saged maluyaken kula pulih daya kegiatan kula dados siswanipun Penembahan Bayu Sekti. Baladewa, kula yen kowe ngaku luput nyuwuna pangapura karo Bathara, aku mung dadi lantaran. Nek pancen kowe njaluk pangapura lair tekaning batin Bathara ngudaneni mesti kasembadan. Inggih, ayo ngeningke cipta bareng-bareng. Nararira kang katawengan ono ngenengke cipta Begawan Bayu Sekti Bathara ngudaneni sakedheping netra cahya tumempuh jagatnya Prabu Baladewa walaya temahing jati pulih daya kekuatane. Matur sembah nuwun Penembahan, sampun pulih daya kegiatan kula. Yen mengkono Bathara paring kanugrahan marang kowe, banjur kepiye? Kula sampun prasetya dados murid Paduka yen kono manji ana pungkuran. Ih, Petruk, nun, aku dadi anak muridé Begawan Bayu Sekti. Nggih, mboten napa-napa. Pun mangten wingking mriku. Iya, Petruk. Manyar-manyar. Apa iki sing apa para Begawan Bayu Sekti? Durna dadi kalah jor mergo saka kowe. Tampalno cundha maneh negane atiku. Kowe sing para Begawan Bayu Sekti. Iya, Pendhita Durna. Arep apa? Bareng kowe gelar ngelmu ana ing tlatah negara Ngastina pucaking Gunung Harga Kelasa. Anak muridku padha mlayu rene kabeh. Yo saiki aku wis blas ora ana wong teka ning nggokku. Dadi ora ana wong gawa temil-temil. Kabeh do mlayu rene.
Iku raska karepku keparinging Bathara. Wah, janji kowe modar mesti bali ana saka 5 anak muridku kabeh. Cundha manik legane atiku. Cundha manik sumedya den tamake Begawan Bayu Sekti Pendhita Dara kaya kapuk Deusoli. Aku njaluk urip aduh mati aku. Aku ora ndek kekuatan, aduh pedhot napas buluk balung putung mati aku aduh. Modiar ora kowe. Kapokmu eno Dura. Kowe karep nyikara Penembahan Bayu Sekti. Aduh aku njaluk pangapura ya Begawan Bayu Sekti, aku wis tobat. Nek pancen tobat kowe ayo tak suwunke karo Bathara nanging kowe ora bisa pulih saiki ngenteni titi mangsa Petruk. Nun. Durna pendhita saka 5 gawanan ana pungkuran. Nanging gawekno papan sing becik aja cilik kowe njawil gedene kowe nyikara. Nek nganti kowe njawil to nyikara awas kowe sing tak idak-idak welah cilaka maune iki wis tele-tele tak ekrak-ekrak. Sebabe Dura ki pendhita ming gendhong was malah mboten kenging dipun napak-napakke. Janji babak bucik kulite kowe tak idak-idak. Kowe sing mati. Oh nggih. Wah, pendhita wis tele-tele kowe. Ada Petro, aku tobat aja tak kapang-kapangke. Ora didhawuh Penembahan. Yo. Aduh, wong tuwae malah diseret sak kayange. Oh, tobat aku tanpa antara praptanya Bathara Guru. Yana Dewa Yanantana ana wong sang ajwalaju kita kang pepara Begawan Bayu Sekti. Yo Bathara Guru, kita wis ngerti marang ulun keparinging Bathara aku ngerti. Kita iku titah ulun dewa. Kenapa kowe titah? Timbali dewa ora gelem kepara gawe cintrakaning kayuwangan satemah kena kasempyok dimadining gara-gara. Mula manuta Begawan Bayu Sekti kita ulun banjit nek pancen kowe bisa patenono aku. Dukaya sinipe Iwang Jagat Giripati ngasta pusaka kayangan nama Cis Jaludara katamaken Begawan Bayu Sekti sirna mergalayu. Jan kita digdaya kuat nadai Cis Trisula tak sembahi deri-deran. Kacarita Begawan Bayu Sekti kedawan pusaka kayangan Cis Trisula sira mergalayu. Nanging Bathara dereng marengaken Begawan Bayu Sekti sirna mergalayu. Tuntum kekiyatanipun maluya temahing jati mbujung Bathara Guru aku. Ora patut ketaman Cis Jaludara ora teking lalis tanpa rono pusaka ulun Cis Trisula dawan Cis Trisula sirna dadi ludira Begawan Bayu Sekti.
dadi ludira mblabar ora madyaning gunung Arga Kelasa jeneng kita Bayu Sekti ayo watna daicis Trisula tak sembahi dridheran Bathara dereng marengaken begawan Bayu Sekti tekeng lales ludira ingkang blabar saya dangu kumpul tuntum kegiatanipun maluya temahing jati mujung Bathara Guru amuk aku njaluk tulung marang kita. Kita niku napa? Iku basa bagonganing dewa. Kita iku kowe yen ulun aku. Yen ora kuwi mboya. Nek apa penapi kuwi bagonganing dewa. Oh, dadi nek ulun ki aku. Nek kita ki kowe. Penapi ki apa? Mboya ki ora. Iya lah, enten apa? Kita badhe nyuwun tulung ulun. Kualik. Lah priye ta iki? Aku dibujung karo begawan Bayu Sekti nek kita bisa ndelikke aku. Besok lamun kita wis tekan titi mangsa tekeng lalis ulun pinta swarga tundha sanga. Aduh. Jane ketok mendut-mendut. Pun Mang Delik ten wit gedhe mriko. Pakira begawan Bayu Sekti mboten priksa tenan. Aku dibujung tenan tandelik ana nggon wit gedhe. Nggih, pun pokoke Mang percaya kula. Mboten ngerti mesti. Bagong. Nun. Kowe ngerti playuku sinten Bathara Guru kowe ngerti ora kena goroh nek goroh awas mboten kok ngerti ngertos nek ngendi ngisok nika ten nggen wit gedhe nika pati dhewe menika iya Petruk enten apa aku dibujung karo begawan Bayu Sekti adimu Bagong Goroh aku dirikke ngandheng wit gedhe kok malah aku dituduhke karo begawan Bayu Sekti aku njaluk pengayoman sesuk nek kowe iso ndelikke aku tak paringi nugraha swarga tundha sanga Karang Bagong niku wong rada ngeten kok sampean percaya Bagong rada piye ngeten nika ampun Mang percaya pun Mang Delik mriki ning ngendi jeron sarung kula niku pun kula jarengke sarung pun to ning mesti ora ngerti begawan Bang mesti mboten ngerti pun Mang mlebu sarung mriki wah ambune karang seminggu mboten kula kumbah ya di kuat-kuatke ten ngriku. Wah, Petruk, nggih, kowe ngerti. Bathara Guru. Mboten kowe aja goroh. Nek kowe goroh ngati-ati tak idak-idak pisan meneh. Kowe ngerti apa ora? Niki. Ana ngendi aja sembrono aku ora takon mudelmu. Ana ngendi? Bathara Guru. Niki.
Ora takon mudhelmu. Niki lho tenjeron sarung kula candak. Dewa kula pikulun aku njaluk pengayuman yo nggir aku dioyak-oyak Begawan Bayu Sekti besok lamun to kowe bisa ngrerepa Bayu Sekti ora nyikara marang ulun besok tak pinto swarga tundha sanga aduh pikulun perkawis swarga neraka menika sanes garapan kula garapan jengandika pikulun menika purba panguwasaning Hyang Widewasa yen to kula menika kadhawuhan merpeki Begawan Bayu Sekti kula sendika dawuh amargi kula netepi kewajiban kula ya to nggir mangsa Budhawa ya nggir Puntadewa. Sisip kowe Puntadewa aja tak cegati Bathara Guru tak idak-idak waduh pukulun sewu kalepatanipun Hyang Jagat Giripati kula ingkang nyuwunaken gunging pangaksama kowe ngaturke sembah lan nyembah karo aku iki Begawan Bayu Sekti pandhita kang ana ing pucaking Arga Kelasa kenang apa kowe mendak nyembah karo aku waduh penembahan tiang sanes nyebat panjenengan Begawan Bayu Sekti pikulun Bathara Guru gimestani Begawan Bayu Sekti nanging tumrap Puntadewa sanes panjenengan menika kadang kula Dimas Bratasena ingkang mindra saking kasatriyan Jodiwati kenang apa kowe nyembah karo aku
ingkang kula sembah sanes Dimas Bratasena nanging ingkang wonten jagatipun kadang kula Dimas Bratasena pepunden kula sesembahan kula ewang padha wenang remi-rem kembang bopong sari mulat tratebang rarayungan tratemas pacar banyu sekar gadung sekaring taman long malengkung rumah bating lian maweh raras Puntadewa kula pikulun nedha nrima banget ya nggir jeneng kita ora kesamaran marang ulun lan Bratasena aja kita kaget jeneng kita ulun kang momong yo padha wenang kakekku Puntadewa ulun nedha nrima banget marang jeneng kita atas kita titah sawantah malah waskita tinimbang Bathara Guru Manikmaya kula pukulun kita iku piye nggir kita iku ratu-ratuning dewa lah kok kita kalah waskita kelayan titah kita kesamaran marang Bratasena kang kelenggan iki mbangun teki ana pucahe ngarga Kelasa sesinglon begawan Bayu Sekti kita darbe tumindak kang kaya mengkono iku ulun mangerti kita iku nuruti ature Betari Durga amarga bareng Perkudara bangun ketapa dadi pandhita akeh para titahing Bathara padha madhep mantep marep mateng panembahe marang Hyang Widi mula akeh kang kelenggan iki wis ora nyembah karo kayu watu mula para baju barat padha kongah kangean merga manungsa kelenggan iki wis manembah marang Hyang Widi sakmutuhe kita nglabuhi Betari Durga Manikmaya kita iku ratu-ratuning dewa mongko kita iku kudune ngerti Pandhawa iku titah pethetan ulun kekudangan ulun para Pandhawa iku besok bakal ngayahi wajib mrasta ambek angkara budining Candala Sena hobo padha wenang kakekku kelenggan iki ya nggir gandeng kita wis kelakon bangun ketapa sesinglon begawan Bayu Sekti akeh para jalma manungsa kang wis ndak tuntun kiblat panembah kang sejati nyembah marang pangwasaning Hyang Widiwasa sakmutuhe ulun paring kanugrahan marang kita kanugrahan apa padha wenang kakekku wujuding kanugrahan ing aran Wahyu Jaya Dilaga tegese Wahyu iku kanugrahaning Bathara Jaya iku menang Dilaga iku ramadaning paperangan dadi ulun kudang kita kedurungan Wahyu Jaya Dilaga iku besok lamun wis tumapak perang Bratayuda besok eling-elingen yen ana lakon rubuhan Duryudana gugur kita kedurungan Wahyu Jaya Dilaga bisa tumpang jaya kita ramadaning paperangan lan wiwit dina iki kowe kekasih Bratasena Werkudara ya sang Gandawastratmaja ya Wijasena ya Jaya Dilaga sirik-siran jagat saisine
padha wenang kakekku. Wahyu Jaya dilogo wis tumanem ana jagatmu. Yeling-lingen ya Sena wiwit dina iki jenengmu kekasih Raden Werkudara Bratasena ya Raden Jaya dilogo. Ya. Dadi maknane besok kita kudu aja nganti lali, aja kuwatir merga kita sak kadang para Pandhawa iku titah pethetan ulun. Merga iku besok mbrastu ambeke angkara. Guru kula kulun kita bali ana kayangan bareng marang ulun. Lajeng kados pundi nimbuk Betari Durga ora perlu tak penggalih. Ayo bali. Merga kita arep ngagru-agru Werkudara teges wani marang ulun. Ayo tak kanthi bali ana kayangan inggih monggo. Puntadewa Kresna Werkudara ulun kondur makayangan. Bangun mangu anduang rimang yaya lino tanane angkane kadangipun Kakang Dimas Bratasena putrane Rama Pandhu ora ana kang mustika kejaba mung jeneng para besok aku ngayom marang kowe ya Sena. Wah aku ra kuat nampa sembahe haji kakangku. Senajan kene kaya ngopo mbarep kakangku kuwi sedulurku tuwa. Kowe kang dadi pengayomanmu. Semono uga pun Kakang Dimas besok aku ngayom marang Dimas Bratasena. Anane lumadya ning bebrayan iku mung tulung tinulung mat sinamadan Kresna jlitheng kakangku. Yen mengkono ayo tak kanthi kondur, kowe kondur dhisik. Merga ana pakaryan kang kudu tak rampungke. Ning tenan aja suwe-suwe ndak dadi pengarep-arepe para punden. Aku dudu bocah cilik. Nek pancen wis rampung pakaryanku aku bali ora negara Ngamarta. Iya ya Sena iya. Carita Dian Bratasena ingkang sesinglon begawan Bayu Sekti. Saksamanipun ewang Padhawana honcat saking jagatnya umum mespadaken Werkudara sanes Dian Bratasena awit kapurba ewang Padhawenang. Kelanggan punika Bendita Ndara ger Werkudara ranyana babar bisa jebul kowe to ger. Ora nyono babar pisan jebul kowe anakku nger Sena anakku murid sing nomor 1 jebul kowe sing dadi pendhita Werkudara ora nyono babar pisan bombong ing atiku mergo aku anak murid kok pintere ngungkuli gurune iki ya kaya kowe iki ora kaya liyane Ndara nek murid luwih pinter srek. Ning nek aku jebul kowe luwih pinter karo bapak guru aku melu mongkok atiku ya Werkudara. Wah, iya Durna bapakku kowe guruku sejati. Oh iya Geria ning aja dhuwur-dhuwur, aja dhuwur-dhuwur. Aja dhuwur-dhuwur aku percaya ora kena tak gambarke nggonmu bekti karo bapak guru ya Werkudara. Iya. Syukur kowe bisa medharake ngelmu kang pinangka dadi panuntuning manungsa sakwutuhe merga aku nampa wejangane Dewa Ruci
guruku Sang Marbudeng Ratrikala Semana ya saka pituduhmu. Wah, bener pancen iya. Nek ora ana Durna kowe ora kelakon meguru karo Dewa Ruci. Oh, pancen kowe anakku murid nomor 1. Oh, kowe iki tak udon-udon. Sing tak udon-udon ki kowe. Mula ya Werkudara aku weling. Werkudara pokoke ya Cipinuji aku tak bali ana saka 5 ya ning kene iki Durna arep bloko suta karo kowe. Arep ngendika apa? Ning ana wong ora jane ora ana. Ya ngene ya Werkudara. Perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi keparing Bathara kudu dadi sing dadi urup-urup ora negara Ngastina ki 1 Adipati Harasengkuni, 2 Durna, 3 Angger Dipati Karna. Pamriya apa? Pamriya yen Durna angkara supaya enggal ilang saka jagat. Nanging yen gegebengane Angger Karna, aku dhewe ora ngerti. Gegebengane Adipati Harasengkuni aku ya ora weruh, nanging aku saiki bloko suta karo kowe. Aku dadi kaya mengkene iki mergo aku duwe kekudangan. Aku tresna karo anak muridku para Pandhawa. Tak urup-urupi kudu dadi perang Bratayuda. Supaya angkara enggar rampung ora ana jagat. Lan aku besok ngetokke bektiku tresnaku karo anak-anakku Pandhawa. Besok lamun wis aku piniji dadi jumeneng Maha Senopati ora madaring paprangan Tegal Guru. Aku lilo pati uripku tak sorohke kanggo ngrungkepi tresnaku anak-anakku para Pandhawa Durna bapakku. Ora nyono babar pisan jebul semono tresnamu karo wong Ngamarta. Oh, tenan yakin kuwi Sena. Mergo aku tresna tenan karo anak-anakku Kurawa. Oh, Pandhawa Kurawa jane guru ora ana sing bedak-bedake kabeh tresna. Nek ora kaya kowe anak-anakku murid para Pandhawa kuwi tresna lahir batin. Mula besok patiku tak sorohke, tak uripke ana paribasan jer Basuki mawa biya. Aku labuh karo anak muridku para Pandhawa. Ya wis banjur kepiye? Aku tak bali ning Sukalima. Kowe tak arep-arep ning Sukalima. Sukalima kuwi Bumi Perdikan. Dudu ke bawah Ngamarta, dudu ke bawah negara Ngastina kuwi Bumi Perdikan. Bumi Perdikan ki bebas. Ora ana wektu kowe sowan ana Ngastina. Tak parengke sowan ana ning Sukalima. Ora ana wong agro-agro mergo Sukalima Bumi Perdikan. Kowe ndiyen arep jaluk tambahan ngelmu lahir batin ya tak parengke teko ana Sukalima. Sepusa meneh ya Ger, besok pati uripku tak uripke karo anakku para Pandhawa. Aku tak bali ana Sukalima. Sembahku nderek tindake Durna bapakku. Oh iya ya Ger, kosok bali ning pengestuku Banyumili. Tak bali ning Sukalima mumpung urung konangan sencaki. Aku tak bali ning Sukalima ya Ger. Iki jebul Ndara Werkudara. Iya Petro. Wah, kok ya ampuh. Wau kula mboten mangertos yen panjenengan iki Ndara Werkudara. Mamune iki yo piye ngono kok. Napa sampean ngecake Haji Ngaliman napa? Ngaliman. Nika lho sing ora ketok Penglemunan. Ah, Penglemunan kok Ngaliman. Ora, kok mboten kawistara yen Ndara niku Ndara Bratasena. Durna wonten pundi? Bali ning Sukalima. Wah ngerti tak ekrek-ekrek dhisik. Pun wangsul. Wis monggo lajeng kondur wonten negari Ngamarta. Nanging aku duwe pakaryan sawetara sumenih ana ngarga iki lho. Nggih.
medun kowe Jaramaya. Inggih, Pak. Tekan kene sing dawuh sapa? Ha sing dawuh Sibu. Durga, nggih. Kowe supaya gawe rusak ana kiwa teng negara Ngastina, gawe rusak ana ngarga Kelasa arep nyikara penembahan Bayu Sekti. Ngono. Ayo mengaku wing didhawuhi Sibu kok. Druhun ki. Saiki ora kena agro-agro begawan Bayu Sekti. Kae momong aku Ndara Bratasena. Ayo bali. Kudu bali. Kowe tekan kene mesti nggawa kanca. Nggawa kanca pira? Oh. 18. Lanang apa wedok? Ya werna-werna lanang sing ana ya 18. Sing wedok ya ana. Sing wedok pira? 6. Mothok apa ora? Wah, asima ki malah werna-werna. Sing tak gawa baju barat sing wadon 6. Kudu bali ora kena kowe gendak sikara. Ora gelem bali gumbala geni wah. Aja tobat aku. Liyane kuwi balamu Kala Bambang, Kala Lada, Kala Klinthing, Kala Slendep, Si Betaka, Si Betaki, Si Kuntara, Si Kuntari, Sri Benggala, Sri Benggali, Si Betopo, Si Betapi, Gedah Maya, Si Sri Maya, ya tak gawa. Ora kena kudu gawa bali. Nek nganti ora digawa bali, awas. Ya wis manut. Kala Lada, Kala Klinthing, Kala Slendep, Kala Bambang uga jak bali. Oh iya, manut waku anggere ora gawe cintraka nek ora jak bali gumbala geni aja takon dosa. Wes tobat aku wae. Ya wis aku tak bali nyuwun pangestu. Jaramaya kundur wonten kayangan dandang mangure. Sangganing para wadya baju barat. Antawisipun Kala Lada, Kala Klinthing, Kala Slendep, Kala Bambang. Sri Benggala, Sri Benggali, Si Kuntara, Si Kuntari, Si Betaka, Si Betaki, Si Betopo, Si Betapi, Gedah Maya, Si Sri Maya. Wangsulipun para baju barat. Ngastina ngamarta sakukuban tata tititrem gemah lipah loh Jawi. Carita Kyai Semar Badrana eling-eling dewa Mangejawantah ngenengke cipta mangsah semadi mulat sanggya para Kurawa ingkang rikala semanten kabuntar maruta klayan Bambang Antasena matekaji sepyangin eling-eling Ki Lurah Badrana Srajantala wujude nanging dewa Mangejawantah matekaji sepyangin nempuh sangganing para Kurawa miwah sisaning baju barat candane kaya tambak merang katrajang banjir bandhak.
Bapa Kyai Semar. Nah, gandeng sampun paripurna. Para Kurawa sampun kula buntar maruta. Elek-elek kula niku mantan dewa. Bareng kula matek kaji sepyangin, para Kurawa niku bubar maut. Baju baran sisane Durga ugi bubar maut. Monggo kula dherekaken kondur wonten nagari Ngamarta manunggal klayan sinuwun Prabu Puntadewa Semar Dayodharana. Nggih, ning saderengipun paripurna kula badhe caos pakurmatan ana tengah ngalas. Mboten napa-napa. Wonten tengah ngalas niku kula caos pakurmatan. Kula niku ten pundi-pundi nggawa simpenan kula. Ampun kleru tampa. Simpenan kula bedaya srimpi kula caos kurmat Ndara Werkudara. Golek